sampean pak dikir, oh saiki dina Jumat, berarti dikirin apa? Ya Allah ya Allah, dina iki kok dina Setu, berarti dikire la ilaha illallah tekan tulul fajri. Oh dinane Ahad, berarti ya hayyu ya qayyum. Senin berarti dikire la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Selasa dikire sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rabu dikire istighfar astaghfirullahal adzim. Kamis dikire tasbih ning khusus subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim. Dikir niku karo ngopi kena. Mulane tafakur tadzakur niku ora kudu sampean tasbih tak suara orang kalau ngopi karo udud. Ya Allah ya Allah, momo nek dina Selasa Allahumma sholli ala Muhammad, udud meneh Allahumma sholli ala Muhammad, pokoke dikir tekan tukule srengenge. Zaman Imam Syafi'i kondang masyhur, akhirnya gurune Mbah Malik bingung, Syafi'i kok kondang nanti gurune aku kalah. Icai ki opo ngamalane. Jebule dong ditili nek bengi iki ana ning ngopi karo udan. Tapi tafakur. Didelok ngono ndelok TV terus ra. Campian yo ndelok setengah telu yo ngerti gini MC yo menang. Jebule dikir. Gur Allahu Akbar. Dikir tadako. Dadi dikir tafakur pikiran dikonsentrasake kalbi disiapke. Jadi antaranya jasad, roh, jiwa, rogo, satu paket. Nah, engkau susui sampai iso dikir kabe, tangan yo dikir, jasad yo rek, mau kabe ane. Nah, untuk sementara dikir kok nggih lesan yo lesan rapopo. Sambungke ning kon ati, nah iso. Sambung ati run kuat, sambungke ning kon pikir, fak fikrun jenenge. Allah Allah kurung kuat ning fikir ning aklun. Sing akal sing dapusi porasi cakui ngunuki aklon itu. Jadi aklon, fikron, lesanun, jurkolbun, lesan, pikir, akal, ati. Itu empat arah atau jeneng dari macam moco papat yaitu termasuk itu satu paket itu. Nah rumi soyo lesan roku Asyulio. Sambung ke antara lesan nenggon ati. Sing ati sing ora iso ngapusi kan ati. Nek pikir iso mangkat kurasi. Nah pikir kui akhir di masa karo akal. Yo mangkat nera mangkat awak muka kayak pedot sini. Mangkat pikir. Ati yo. Ojo temen. Lebar kui nek mangkat. Ati kui sing paling jujur kui. Ati ra iso kok. Pemangkat ora. Yo menek mangkat yo mangkat ora-ora. Sing marake ati bingung niku ada dua perkara sing dak mayar ibu kelama layar ibu. Ada kemampangan keraguan kuwi ati. Sebab ati niku dikuasai antaraning fikrun karo aklun. Gelem kuasai cakae. Nek ati mantep yo gelem dilamar tetep gelem. Mantep ngono yo tanya ke Mbak. Mantep gelem cai. Nek sampean ati nek kok mamang, ora gelem yo rasa. Nek mantep wis kaya pasang kok galake kaya baru ngatawon tetep nopo ati. Mantep bae. Nek dipikir-pikir tak pikir aku panggare kaya pang telas. Pang kono garang ketel anger bebet kabeh lebar ngono ati.